sing dimangerteni, kudu dimangerteni babagan sejatine urip sing wis kadung diuripi minangkani awake dhewe iki diarani manusa urip neng alam donya iki wis kadung diuripi iki kudune piye. Kudune manusa yen wis kadung diuripi neng alam donya kudune manut aturan lan perintah. Aturane urip lan perintahe sing kuwasa. Lek unine aturane urip berarti yo nyangkut sekabehane. Ya jenenge wong urip nek donya iki yo butuh golek rejeki, butuh golek ilmu. Butuh wis nyapae lah termasuk ngibadah. Wis sak temene kan kabeh kan termasuk ngibadah, golek ilmu yo ngibadah, golek rejeki yo ngibadah. Momong anak bojone yo ngibadah, srawung karo manusa liyane yo ngibadah. Jadi kabeh iki kan aturane urip. Lah karo manut perintahe sing kuwasa, contone saumpamane sampeyan kuwi nyambut gawe melu wong. Lah kudune kan manut aturane perusahaan iki kudune piye? Lah di bidang apa? Lah lepas saumpama sampeyan iki melu nang gone marketing. Perusahaan marketing kudune kan ya harus di bidang marketing itu. Aturan itu gimana? Harus dilakoni ngono. Lelepan aturane marketing ning gone marketing kudune bakulan iki ngene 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 ngene. Lah sing mau terapne babagan liyane ya beda bledru to, Bro, Bro. Bledru no dadine. Lah aturan bakulan kan ya kudune kan ya duwe semangat optimis bagaimana prinsip ekonomi itu saumpama modal sedikit menjadi hasil yang banyak itu gimana. Kan ngono lah aturane. Lah terus kudu manut perintahe sing kuwasa. Lah sing kuwasa kuwi sapa nek kudu perusahaan kuwi? Sing kuwasa kan ya bose to. Ngono. Dadi antarane manusa karo manusa kudune ya manut aturane manusa karo manusa. Mulane kuwi angel. Lha lek ana awake dhewe manut sing gone Gusti Allah ngono ya beda neh critane, Bro. Beda neh. Sing jelas kan manusa iki ora iso nuruti sing kuwasa. Maksudnya Gusti Allah. Nanging Gusti Allah kuwi mesti nuruti apa kekarepane sing dikuasani. Iki sing kuwasa Gusti Allah. Lha sing kuwasa manusa. Ge atine ora padha wong iki. Ngono. Iki ki angen-angen tenan. Iki babagan golek rezeki. Lah terus babagan golek ilmu ya ngono. Enak-enak carane. Nah, babagan golek ilmu kudune manut aturane pondok. Aturane gurune. Aturane pelajaran kuwi piye? Supaya iso memahami kuwi piye, kan ngono. Dadi ora angger. Kudu dipasne. Saumpama golek ilmu, kudu aturane golek ilmu sing digawe. Aja niate golek ilmu sing digawe sing diterapne ilmune marketing bledru. Niate golek ilmu sing diterapne ilmu politik tambah bledru. Ngono lho. Lah aturane sing gawe urip pokoke awakmu
pokoknya sing manungsa iki supaya selamat dunia akhirat piye? Ya ngibadah. Lah ngibadah dalam bentuk apapun dengan atas dasar kesadaran dengan kesabaran dan keikhlasan. Nah, padahal kuwi dalam segi konteks ibadah itu kan dalam arti luas, termasuk nyambut gawe, ngopeni anak bojo yo ngibadah. Seserawungan karo manungsa liyane yo ngibadah. Golek ilmu yo ngibadah. Ngono. Dadi angen-angen tenanan iki. Babagan iki.